Kabeh. Ya lagi iki. Eh, kan ngombe. Iki teh wis kentel iki. Wah, rasane nang. Anu kaya sekoteng, Mas. Ada iso reunian. Ket biyen ki Jonet ki raine kaya tas kersak ngono. Heeh. Mumpluk terus. Itu dari memang musisi. Ini bukan itu. Oh iya. Ini. Ini. Ya oke. Kan oke. Nah itu ki ning kono nek gak ngomong. Iya. Ini lho. Aku ki ning kene, Wan. Iya. Ini ya. Nah, bareng kuwi aku ya piye-piye wis anggone bar pentas mangan, pentas Oh, mangan. Jam 4:30 ora iso ngadeg. Bae Kuat kan? lemper ibu. Khususnya kok dilem ngono kae. Besesek. Besesek tenan. Acaranya selalu dinanti-nanti. Jangan sampai ketinggalan nonton ini. Nanti bangan hidupnya rugi. Ya, kalau biasanya kan ini lagi era efisiensi kan. Iya. Oh, jadi apa-apa dibatasi. Benar. Ning Cakruk kita ini malah apa fasilitasnya Tambah ditambah. TV. Ini berarti kita ini lingkungannya aman iki. Aman. Kok iso? Lho, biasanya nek neng TV nek neng nggon Cakruk iki dikerangkeng. Heeh, Iki iya. ora iki berarti kan aman ning kene iki. Iya kan malinge jaga ning kene. Ya kuwi lho masalah. Ketoke Mencuri hati. Malinge meh teko iki. Ketoke lho malah. Mana ade kudu waspada iki. Ah sandalku mau wis dimaling. Iya. Ini teman kita ini. Kita reunian di sini sekaligus tahu update terbaru. Entah. Biyen sama-sama senior seangkatan Wah, iya. Rawa. Ini apa aja? Acting yo aktor tuh. Aktor, Wes, toh. pantomim wis lucu Pantomim, musik, humor, Wah, dagelan. Dagelan. Sekarang coach acting bareng ning film-film Sutradara. sutradara. Oh, wah elok. Komplit. Wah. Sedot WC manual. Ora Jero piye nek komplit. sedot WC? Langsung. Kita sambut ya. Ye. Mas Agus Kencerot. Yo. Ah, wah elok sepatune larang nek ira. Iya. Jakarta ini. Kita ora ning ngomong iku. Kita ora. Ya. Ya. Siji. Apian tenan lho. Acara mau ya. Awang oleh-oleh kok sesele lho. Heeh, niki rada mundur kene men rada enak. Ya iya. Wah. Oke maling yang ini. Selametke. Kita ayo hasil malinge. Sini. Kene. Awalane ning dhuwur kono. Engko penyiare kaya ketiban sepatu. Iki ana tenan ta iki? Ana yang ah. Ah, wah, Kabeh. Ya lagi iki. Eh, kan ngombe. Iki teh wis kentel iki. Wah, rasane nang. Anu kaya sekoteng, Mas. Tak bar nggo mlaku sepiro kilo, iki rada klenyit ngono kae lho. Klenyit. Aduh, ini Mas Agus Ini Mas, Kencerot. wah nek dari penampilan angger model apa topi Topi ngono ini ngono kuwi seniman. kan anu aktor paling ora. Aktor, iya Sing toh. ono Dewa PLU ki Nah. topi anggo baret ngono iki. Ah, Pak Tino Pak Tino Sidin. Ah. Iya sih. Yo. Kocil, kocil. Ah, kocil Surasa Kocil. ki yo nggon anggone kok ngono. Iya. Tukang patri wetan nggon kuwi. Ngono-ngono kae. Oke. Ngene aku delok. Rai-raimu kene. Kapan ya? Seneng banget deh sore reunian. Ket biyen ki Jonet ki Sesuai ya? raine kaya tas kersak ngono. Heeh. Mumpluk terus. Tas kresek saiki larang lho regane sing putih ning. Oh iya, nek sing keren ora. Sing ora ada urulang soalnya. Gimana kanu kabarnya? Aku nek ning kene ngono piye? Eh? Ngene iki ra apa-apa to. Lenyute ngangelan ora? Kangelan. Ayo kok ngene. Penak banget. Iki lho nah. Ini nek sak pepetan wajahe meh kaya Mbah Darmo. Ning nasibe ra padha. Lah ora aja. Malah sok karo karo Indra Pleret aku. Wah, kuwi. Oh ya, benar. Lah padha-padha tokohnya gitu. Nah, seperti biasa. Biasanya tak kita kenal maka identifikasi tak dari nama. Nama Mas. Jenengan kan Nek terkenal undange apa, Mas? Agus Kencerot. Agus Kencerot. Nah, nama aslinya sinten? Asli, iki sesuai KTP lho ora. Nah. Wong kuwi ora cair lho nek wani ora sesuai KTP. Dicek ora sesuai KTP. Sik, sik. Ora cair wis. KTP ku ki keri lek. Ah lali aku nek ra maca KTP ki jenengku lali lek. Mbak, sapa Mbak? Sri Ati, Mbak. Nek jenenge sapa ta? Wan? Agus Kencer ta. Lah iya wis. Nek iki nek Nama aslinya. Ya. Dawa gak jane. Wah, siapa? Agustinus Budi Setianto. Oh, Agustinus Budi Setianto. Tunggul Pamenang. Tenane. Wah, Waduh banget ya. Wong jero beteng. Wah, boteng Wirogunan. Ora pasar. Ora kena. Pasar. Jero beteng pasar Belingarjo iki lho. Ayo dodolan sepatu ngene iki. Ah, kok bisa kemudian Nah, jadi kurangnya dadi kencerot. Kenapa? Panas, panas. Kok iso? Kemudian Wah, kemudian ketemu. Iki kemudian. Aduh. Ada. Kemudian. Lah kowe nek Kemudian ngono nek. Lalu, lah yo, lalu ngono lho. Lalu. Iki cah ora tau Jakarta. Lalu. Lalu. Wah, dudu cah titer. Nah, kok iso jadi Mas Kencerot ya? Nah. Asal mulanya. Agusnya ya rada ilang kok kae ora. Oke, malah kencerot ya. Kencerot ini misalnya. Biyen Ya. ketika saya masih SD. Oke. Ya, toh. Biyen ya sekolah lho, Mas. Wah, iya. Sing sekolah ki guruku. Oh, iya. Nah, aku menginjen ngono ae. SD. SD ya selalu membuat gaduh. Oke, gaduh. Gaduh, gaduh Ferianto. Wah, Wargi sih. Jaduk, jaduk. Nah, ya wis wow, anggure keteko bocah kae iki wetengku kencrot-kencrot. Oh. Ah dadi Agus Kencrot. Oh, Lho jadi lho. mulai kondang le kencerot mah justru Oh, iya, SD sudah. SD toh. Nah, udah terus lama. itu akronimnya iki yo ono, Apa? Kencrot. Kenakalannya cukup repotkan orang tua. Oh, iya. Bangun ta? Bangun tenan. Ya, ya minta karang. Iki lagi mau bengi. Lagi ngopi. Ya. Ini ketika ngibarkan nama kencerot itu di musik Apa? atau di, Oh, di panggung apa? Ora tak kibarke, ora tak kibarke kok. Oh, oke. Maksudnya ini juru le up. Memakai nama itu. Lah, memakai. Ah, memakai. Cangkemmu ira. Iki lho, iki lho cak pelajar banget iki. Kowe ketone cah cakruk kowe. Mengibarkan ya. Kibarkan kok jeneng kok dikibarke. Waduh, Waduh kok. Sarung. Lagi iki lho, bintang tamu ngamuk. Kowe karo kowe bae. Ayo, yo kayak gue penak Ora banget. cerdas e, Bok. Nek ning rokono nek ora cair. Kudu cah telu. Bos. Bose, Bose. bose. iki. Nah, piye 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 Ya, piye. makanya di Ya. jeneng Agus kencerotnya itu Dipakai. mulai berkibar. Oh, Ya. Nama itu mulai dipakai Ya, ya, dipakai. pentas pertama kali Ya. ya. Ataupun yang pantomim, soalnya kan profesi ini Ya, saya dulu ya semenjak saya berkesenian. Dulu waktu khususnya apa Pak, kesenian ini? Oh, teater ya. pertama kali saya kenal kesenian itu pantomim. Wow, pantomim malah bukan teater ya. Ya, sampai juara nasional kayak gitu Pantomim ya, tuh. pantomim. Oh, luar biasa. Terus setelah itu Berarti pantomim wis kencerot, mulai udah mulai. Oke. Nah, terus akhirnya ketika SMA sudah pakai, terus setelah itu masuk teater jeprik kan dengan Oke. Pak Jaduk, dengan Oh, Mas Jaduk Aswardi juga. Pak Jaduk, Oke. Pak Butet, Masus dan sebagainya itu Oke. bergabung di sana. Nah, disitulah berkibar. Wow, lah padha wae. Ya padha wae. Akhirnya ketularan Akhirnya berkibar. Akhirnya nganggur. Ora oleh berkibar. Kan itu akhirnya kemlebet. Angel iki malah. Berarti itu juara apa nasional ini SMA apa SMP waktu itu lulusan? Terus mulai apa setelah itu? SMA. SMA ya, wah, luar biasa. Ada pendidikan khusus untuk pantomim. Nah, Mas. pantomim. Oh, enggak, saya itu dulu waktu itu waktu masih sekolah-sekolah ya. Itu cuman Gus, mbok melu lomba iki. gitu. Oke. Lah, lomba apa pantomim? Pantomim iku nopo? Aku ora ngerti to. Nggak ngerti. Awalnya enggak tahu. Oh, wong intelektualku pada waktu itu loh ya, Ya, ya. padha rujene saiki. Wah, nggak ada Bang. Ah, sing kemlebet. Kibar mau. Nah, ya aku, lho pantomim itu apa? Loh, kamu kan pernah pentas pada waktu itu pentas ning RT. lho. Ini lho fotonya dudui. Pas ini kan. Oh, iya. Ya, terus oh itu pantomim. Oke, ngerti. Oh. Didaftarke. Begitu lomba. Iki ning SMK Gajah Mada nek ora jalan Gajah Mada kuwi kok do nganggo meblok-meblok ngono ya lho. Waduh, aku ora nggawa, ora ngerti meng nganggo seragam SMA, ora Oh ngerti iya. to, Bung. Heeh. Ternyata belum make up belum. Urung-urung Oh, make up terpisah. putih itu Ngerti. ya lainnya. Lah terus aku mlaku-mlaku ning sekolahan iki ana kamar mandi, Pak Bon kae lho. Heeh. Wah, putih-putih kae apa ya? Aku ora ngerti. Ternyata kan sinuit. Heeh. Nah, aku oh, odol tak kira iso to. Oh iya. Oh, tak nggo. Tak nyuwun odole segede. aku. Odol segede. Sek ini to, Bung. Wah, nggo ngono iki. Terus wah sing ireng-ireng apa ya tak goleke ana. Snowman apa kae. Nah, tak iki nggo cetak alis. Snowman ngono kae. Snowman. Nah, akhirnya apa begitu lomba iki selama aku nunggu gembrobyos. Lo bayangke odol nang kene lho, Bu. Anggo sikatan perih panas tak kene lho, Bu. Wah, kok ngono lho. Sak jauh jagung. Nang begitu lomba, wis aku wis tenang wae wong kostumku aku ya ora nggawa, make up ya skodol kayak gitu wis menang. Ning ternyata juara. Dan aku nggak ngerti terus kriteriane iki jurine iki cadok kok piye aku ora ngerti. Kok juara sih Kok iso kelebihannya ngono lho? ngono apa gitu. Nah itu Ya aku karena nganggo odol dhewe liyane ora nganggo. Mungkin kuwi ya. Ya mungkin ada apa ceritanya yang ditampilkan apa mungkin Pada waktu itu spesifik gitu. Borobudur. Oke. Jadi tamasan numpak pit Borobudur. Oh, gitu, numpak, gitu, oh, ya, ya, pinter. gitu, kayak. Sip sip Terus? diperagake mungkin Oh, kelingan Iso, ben. nek dhek iso. Masuk. Ah, Ini tok ora nih. Sik, kamera. Ora hot frame Eh, lho. ora hot frame. Nang tekan kono bas. Cah, cara ngerti titer kowe. Iya kene. Pit pit lah. Ya, oke. Gitu. Oke. Yes. Oh, iso. Cicuit. Oh, iya ngono. Wah, ditinggal pite. Mas. Wah, kering. Oh, iya. Oh. Akhirnya gitu ya. Jadi Ketahuan. sudah Ya. mulai ada kalau yang mungkin lain pantomim itu serius, Nah, tapi sudah ada udah komedi. ada humornya ya. Dan ya pada akhirnya puncak-puncaknya ya dulu tur di se-Jawa. Jawa ya. Gitu. Oke. Ya wes, ketemu Jonet komedian yang lain-lainnya bekalnya dari itu. Oke, terus ini perjalanan kan banyak. Banyak. Ini pantomim kan Awalnya titiknya habis. pantomim. Ya. Habis itu kan ada jenengan ono KSR barang. Ya. Nah, cerita Mas itu. Musik. Ya, Perjalanan KSR. sampai- Heeh. Kelompok seneng rapat kuwi, Mbak. Suara Oh, ratan. kelompok suara rata. Nah. Ya, pada waktu itu kan Yo kok karo grupmu dhewe sengol. Loh, Lah oke rapatnya ya Oh. ketimbang jobe ya. Iya. Jobe apa iki? Rapat. Terus ger ngangkat. Ngangkat. Heeh. Cah KSR nonton iki. Oh tak sebarke sesuk. Iki arep tak rasani. Ora apa gak tak sterling kok ya. Nah, setelah itu kan perkumpulan anak-anak yang juara Oke. di KSR itu. Tadinya namanya belum kelompok suaratan si Kusumasih, si Opo Tawon Das dan sebagainya itu namanya. Terus akhirnya di lomba apa ngamen pada waktu Oh, itu ada terus lomba kita ngamen. baru pakai nama kelompok suara ratan. Oh. Ya kira-kira 37 tahun yang lalu. Wah, Iya. Sampai sekarang ya. Wah. Ah, iya. Itu dari memang musisi Ini bukan itu. Oh iya. Ini. Ini. Ah, KSR kan oke. Nah itu ning kono nek bisa Aduh, ngomong. iya. Ini lho. Aku ki ning kene Wan. Iya. Ini dari musisi-musisi ngumpul. Musisi Awal-awal sapa wae Mas KSR itu? Siapa ya Mas? Ada Jijit itu sudah. Mami, Oh, Mami Slamet. Jijit, Joko, Mami saya, Slamet. ya. Terus ya banyak Suwargi, ada Purnomo, ada Mas Surya sudah nggak ada gitu. Oh iya, Mas Suryo. Terus ada Joko, ada Yoyo, Mas ada Bambang Mami, bareng. ada ML, ada Otok, nah Bambang Oke. dan banyak sekali yang keluar masuk kayak gitu. Tapi Tapi yang basicnya juga musik ning ya humor. Iya, basicnya yang humor itu saya sama Suryo. Suryo. Yang lain basicnya musik. musik. Ya, terus banyak terlibat di apa namanya teman-temannya Kiai Kanjeng sekarang berada di sana teman-teman kebanyakan. Karena ya mau tidak mau musik ini kan jadi basic. Nah, Nah, berarti artinya yang ngisi humor lebih banyak Mas Agus Kencrot. oh iya. Sama Kalur ya terbaru. Ah, Kalur itu adalah Generasi kesekian. generasi kesekian. Sekian. Ya. Ya. Terus Terus job pertama KSR ning ndi Mas? Sing nanggap sapa? Ah. Oh, lupa. Bayare Tapi- piro? Tapi pada waktu itu pernah suatu saat tuh di 17-an. Itu dalam satu malam itu ditangkap 7 kali. Dalam satu malam. 7 kali? 17 kali. 17-an. Pitung gon yon. Ya dan itu sampai jam 3:30. Wah, ya Allah. Jadi Wiwit jam pertama itu waktu itu di Sagan. Di Sagan itu acara belum dibuka, bar do kerja bakti do bali ngono kae. langsung Aku tampil. teko, Pak niki kula pun teko, nggo pentas. Oh. Wah nggih niki sok do bali bar kerja bakti. Nggih kula kumpukke kenthong karo ning nggon masjid. Kelompok suaratan sudah datang. Ana sing ibu-ibu nganduk ngono barang ngono teko. Agak adus e, Bung. Ana sing nggo sarung tok teko. Iya. Terus beruntun-beruntun terakhir itu di Pogung pada waktu itu. Ya caranya adalah Begitu ini selesai, Langsung aku, jalur aku munggah. lari dulu. Oh, di sini. Oh ya, mulai dulu ya. Istilahnya pada waktu itu kayak cah contongan anu sih. Nganu. Padahal belum Mulai. ada HP itu dulu. Belum ada, belum ada. Ya kentongan tadi. Iya. Ya. Wah, berarti satu malam itu langsung sugih no cah KSR. Ya enggak, wong. Kowe ngerti yang jam Bayaran 17-an iki kan ngopo? Ono sing dibagi wong. Ono sing dibayar lemper sak kresek. Kowe lah kowe iki. Oh tenang. Wah, bareng kuwi aku ya piye-piye wis anggone bar pentas mangan, pon pantas mangan. Jam 4.30 ora iso ngadeg. Ah, Kuat kan? lemper Bung. Ususnya kok dilem ngono kae. Besesek. Besesek tenan. Wah, jigon iki. Ya terkenal ngono kae ini tetep besesek. Oke. Wah, perjalanannya. Oh, awal-awalnya di Awal. situ. Ji. Sampai dengan yang Jakarta bareng ya Mas Nah, dulu. Pas festival musik di ya. Jakarta, oh ya ya Jogja dan nah, baru setelah itu menasional. Nah, Biyen sapa SLS kompetitor teman-teman dari Ya bangsa kelompok Pecas Daya Jogja zaman-zaman. pada waktu yang muncul adalah Pecas Daya atau Tim Lo? Sudah. Atau Ah, suku apakah? Suku apakah? Suku apakah Suku dulu. apakah? Ah, Solo, ya? Ya Solo. Dengan suku apakah sering satu panggung. Misalnya Ya. waktu di Semarang itu di apa namanya ada Congrok, ada suku apakah dan sebagainya itu. Nah, itu sering satu panggung apa namanya Pentaskan, ya. dipentaskan bareng gitu. Iya. Nah, itu kira-kira seperti Nek itu. Yojo biyen ya tetep KSR ya maksudnya sing musik humor lebih. Sebetulnya sudah ada Sarinah. era-era Pak Jadu. Jaran goyang bareng itu kan Ah, ya? itu sudah ada. Misalnya Pak Jaduk Astronomi. itu waktu itu jenenge Watatita. Oh. Tapi lebih mengkreasi musik Musiknya. sehingga musiknya itu lebih Anu lebih ya. komunikatif, lebih kerakyatan, Ini bisa lebih komunikatif ya. verbalnya ya gitu. Kalau ini saya kemudian mencoba untuk memplesetke lagu, terus kemudian mencoba meramu lagu dengan peristiwa di panggung, gawe drama-drama cilik di panggung kayak gitu. Yang penting pertunjukan itu menjadi komunikatif. Komunikatif. Ya. Vokalisnya biyen Mas Kencot sama Suryo, Ya, atau Suryo kadang ya kadang. Ya. Mas Mami Slamet kadang ya. Sing kira-kira memenuhi kriteria iki meng aku mbiyen iki. Wah. Nek liyane iki di bawah standar. Iki KSR don ndelok lho. Lah kan memang vokalis ya. Lah, vokalis. Ya. Dia kan musisi. Ya. Oke. Nek Terus sing nyekel bass iki kan mbiyen Basuki. Nah. Kalau gitar lanjingannya apa? Gitar. tok. Sing nyekel drum Mas. Drum. Drum aji. Ya. Sing nyekel piano piano. Paino. Ini gerbang. Ah sing nyekel setrum Mas. Kowe. Wis ora tau metu jare. Lagi metu. Iki reuni iki lho, Bung. Ya ta nyeneng. Musik sudah. Nah, Sudah. Kemudian, Terus masuk ke dunia acting barang, film piye? Sutradara sih, Teater sutradara. dulu, teater. Ah, sebelum itu saya mencoba untuk ngajar. Ngajar di Taman Siswa, ngajar di stiker, ngajar di Apa, Mas, yo? Amta. Teater. Teater. Teater ya. Ya, Yang teater yang pertama apa Mas Jepri ya? Gandri. Gandri. Oh, Jepri, Jepri. baru Gandri. Oke. Nah, disitulah sebetulnya karena saya juga kuliah ora iso bayar pada waktu itu ya, rekoso banget. Nah, maka Ketika ketika saya kita isi rekoso itu kita. iya aku lagi ngomong tekan kene iki lho. Iya, iki wis gare maju. Ora kene kono. Iki lho. Heeh. Nah, Terus? Terus ya, saya mensikapi bahwa ngajar itu menjadi laboratorium saya. Oke. Aku ora peduli di Bayaran ngasih carry ya, berapa, yang penting tapi itu pelatihan. pelatihan Saya. untuk anu ya, Ngajar, ekspresi. nyalian nyutradara, dilalah juga berprestasi juga sampai juara. Teater itu sering juara, baca puisi sering juara. Ya itu Dari situ ya. dari situ terus saya kemudian oh iki bekalku. Oke. Akhirnya bergabung di teater Jeprik, Oke. tempatnya Mas Siapa yang siapa dah? Siapa ya? Sik lali engko nek Iya, ya. Kudu teater matahari, Mas lho. Matahari Ya, ngapan nggonku. Mas Nur WA. Ah, Oh, oke, siap. Anaknya ono Paksi lho iki. Oh iya. Paksi, ya. Ya, Paksi. Terus setelah Iya. itu bergabung dengan diajak Pak Juji, Pak Butet ke Teater Jeprik. Oke. Nah, Dari setelah itu ya wis, ini menjadi modal saya untuk untuk akhirnya masuk ke dunia film. film. Nah, sekarang hasil dari proses saya dulu bisa saya pakai untuk kerja di Jakarta sebagai acting coach. Oh, Gitu. sing latih untuk acting, Mas. Ya, gitu. Oh, berarti merambahnya sampai acting Ya, bareng ya. saya beberapa kali nyutradari film gitu, tapi gandeng wis tuwa. Ya wis, pekerjaan yang mudah-mudah, ya wis acting coach. Jadi Sebelum syuting saya menyiapkan pemain untuk saya latih. Nah, setelah itu baru syuting kayak gitu. Oke. Nah, itu berarti sudah berapa lama nih dunia film, Mas, jenengan, Mas? Nah, Kalau dihitung-hitung pertama kali mulai masuk layar lebar, gitu? Secara efektif, ya, efektif dan kemudian sudah itu ya sudah hampir 14 tahun. Wah, suwe banget ya, ora kroso ya. Ya. Karo KSR Mas iki berarti. Oh. Enggak. Artinya ketika saya di KSR, itu saya apa namanya, hasil kemudian saya berproses dengan teman-teman KSR itu ya sebagian banyak dapat ilmu dari Iya, Iya. jadi itu laboratorium ya, Nah, laboratorium ini di situ. kayaknya juga menjadi apa top daripada pekerjaan saya dari sekian saya Anu ya, ke sana ke sini, sini. ini saya menemukan dunia saya dan masuk industri. Pengalaman tak terlupakan, Mas. Ah. Dengar-dengar jenengan pernah itu satu saat di job pantomim ternyata Oh, itu, pernah. ternyata titik-titik itu. Oh, seneng aku. Ning SMA itu. Nah, Nah, ini cerita. Ini toh, kutuk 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 datang pada saya. Gus, Gus, apa? Iki ono job. Apa? Perpisahan SMA. SMA-nya tak Rasa, SMA. SMA. Nanti Taman Budaya. Oke. Oke. Piro? Ya, iki tak gawe 300. Oke. Duduhke 300. Oke. Tak sak ya. Kan aku manajemen. Iya, waktu. Siapke kostume, siapke apa namanya kasete, pada waktu itu kaset. Ya wis, mangkat seret. Pantomim ini. Wis. Perpisahan ono kae ono band, ono segala macam ning Purna Budaya. Purna Budaya. Ayo kayak make up, make up aku. Make up iki jejer karo cacah sing arep pentas kuwi. Wes, ngene iki do diingetke. Gitu. Sit. Wah, ngene iki ta. Wes, wis siap, siap. Kasetnya tak yang ngarep ya. Ya. Terus ning set wing. Heeh, ning set wing. Set wing pemanasan to. Wah. Peregangan. Oh, ngono kuwi. Puas ngene, puas ngene tak lucu-lucokke. Ngene iki to. Ya aku le pentas kapan? Wah, kowe iki terakhir. Oh iya. Kowe iki paling lucu ya. Dari sekian Gonge, pementasan, gonge. sekian pementasan paling lucu. Puncaknya. Hati mereka ya lucu, ora lucu kowe. Oke. Ora lucu SMA ora Oh, lucu ya. Tak enteni. Nah, pada waktu itu inilah pementasan teater dari SMA. Wah, tak enteni setengah jam luwih, suwe banget ya. Baru ya ono band. Band kuwi puncak-puncak kuwi band. Bar iki kowe, bar band iki puncak. Kowe wis, tak enteni. Bar band kuwi MC-ne iki muni ngene. Demikianlah acara perpisahan pada malam hari ini dan kita berjumpa lagi di tahun depan. Lah aku lek pentas kapan harus dibubarke ya? Padahal dandan Oh, pantomim. jangan danjuk iki. Sing nanggapku iki sapa? Karo kancane digarami ngono iki. Wis dandan ngene iki. Lha kamu kok aku karo apa MC ini dingetke. Sik, nah, begitu dingetke kan dhek mesti curiga. Iki kesenian apa? Lah ketika ngetke aku kan aku pede loh, seolah-olah aku terkenal pada waktu itu. Aku yang ini. Iya. Sip gitu iki. Ah, pahen ya MC ne. Aku ya mantuk mantuk. Kok bulane Ternyata di prank karo Di prank karo kanca. Wah, ini bayaran, tetep bayaran. Ah, tetap bayar. Iki 300 ya ta. Kan tetap di TDE ta. Kuwi tak tukoki bakmi. Nggo tombo gelo. Oh iya. Ya. Ya, ane ndi? Ane Pak Pele. Oh iya, Pak Pele. Heeh. Pak Pele nganu ora ya? Nanggap perpisahan ora aku yang balik ora iku tenanan iki. Soalnya iki berkaitan dengan anu makan itu tenanan. Iya. Nek pantomim aku mending ngene to. Aku ya nggo latihan mentalmu. Oh. Ya saya gitu. Oke. Ya. Pengalaman tak terlupakan dengan KSR atau apa ada nggak atau selama acting ini, Mas? Kadang kala kan ya ada kejadian tak terduga ngono. Ya. Oh, Iya, toh. kalau saya cuman Dengar-dengar pernah pas apa kak anu nganti total pas Oh, adegan ngene-ngene barang pentas musik di Jakarta. Kalau pentas pentas musik di kelompok Swaratan itu bagaimana kemudian bisa Total, ya. semenarik mungkin. Iki musik apa tuh? Iki pertunjukan apa tuh ngantek bingung. Jadi pada waktu itu kan ada musik metal. Rambutku sih dawa. Heeh. Pada waktu itu. Set ngono iki. Wah, krembiak krembiak. Wus wus. Headbang gitu ya. Nah, ini kan rambut dawa itu terus iso tau kemudian wah iki apik lho. Nek ketika rambut dawa just ono mic ngene yo ngomong ngono kae. Iso olah-olah imajinasine kaya pompo yo metu banyune to. Oh, dragon ngono. Ember aku lho gini ember. Sit sit woger. Baru iki sesuk diseni banyu aku. Diseni banyu wis tak nggo ngene iki. Sesuk meneh dine sampo. Wah, yo akhirnya adegane keramas ning panggung. Wus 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 tak adus biur ngono kae. Penonton. Gelgeran ngono ae. Heroik ya. Sing sedih ono, Apa? Sing duwe sound. Ngapa? Ah, kabele do konslet. Pusat mikir konslet, ngono konslet ngono wae. Nek nuwun sewu, nek profesi istilah sing paling nyenengke, nek kita kan berbagai macam Dari profesi. Sekian yang sudah ditekuni. Sing paling enjoy apa? Menurut jenengan akhirnya Di akhir-akhir ini. Ini. Artinya dari sekian proses itu baru saya bisa Menemukan. Menikmati hasil di tengah umur kita yang sudah lebih daripada 50 tahun ini yo ya dilenggahke karo Gusti. Nyoh, wis kowe entuk palungguhan iki Ning iki kene. Paling cocok kowe ra rekoso. Meskipun seperti itu, kadang saya juga pengen menikmati rekoso, misalnya begitu saya di Jogja ini ya kangen kayak gini. Mas, kene ini, wah, mangkat. Oh, ya reunian anu ya. Meskipun ngecas. Itu saya sudah mendapatkan itu di Jakarta, tapi hal-hal yang kecil yang dulu memang Gede kemudian awake dhewe lah. Saya proses, Proses, yang gede awake zaman dhewe, saya proses. Tidak akan pernah lupa itu. Ah, itu Ya, luar ya, biasa. Seperti itu. Dan pasti itulah, tanpa mereka, tanpa kalian juga, saya tidak bisa sampai. Wah, tepuk tangan dulu ini. Tidak Ini jenenge melupakan kacang prosesnya. yang tidak ninggali Ninggali pelajaran. pelajaran ya. Ya. Rendah Oke. hati. Ya. Oke, penutup, Mas. Ternyata gari 2 menitan nih. Wah. Jenengan ra kroso to? Jenenge diperanke le kuramas. Cuma ke sampo ya. Oke, apa yang pengen jenengan sampaikan pokoknya terkait Teman-teman ya. menekuni profesi sampai menemukan titik Nah, baliknya itu loh, Mas. Ben teman-teman tuh tetap betah. Waktu itu hanya berjalan sekali. Nih. Yang tidak kemudian bisa kita ulangi lagi. Peristiwa ini hanya berjalan sekali juga. Saiki jam piro? Jam 1.15, dhewe posisine kaya ngene. Sesuk dhewe ra iso baleni. Oh iya, benar. Maka yang seperti itu, kesempatan itu harus betul-betul dilakukan dengan serius. Harus betul-betul menghasilkan sesuatu. Setiap hari orang itu harus berprestasi. Itu target. Iya. Terus setiap hari orang itu harus baik. Itu menjadi target juga. Karena ketika kita baik, ketika kita berprestasi, prestasi dan kebaikan itulah yang menjaga diri kita. Wah. Rasa ngopo ngopo Sabar. ngopo. Apa kowe? Ngopo? Apa? Ah, keploke. Tatomu ditato. Ah, nek kene iki aku Kayak iki tato melati ning kene. Kayak iki vertigo ya saya iki. Ya, luar biasa. Wah, ternyata filosofinya tinggi sekali. Dan Ya. banyak yang kita dapat dari inspirasi Mas Kencrot ya. Sekali lagi tepuk tangan untuk Mas Kencrot. Yuk. Kita pamitan. Jangan lupa saksikan terus Konfirmasi Komedi dan informasi. Sampai jumpa. Yeay.